paling disupin karo bojone gale metu. Aja aja kecer. Bukan iku sik normal, nek kono ono semata-mata enak. Belok. So umum cak aku sedekah nang kali metu. Kale metu lah itu wis kita. Aku lari, kan yang gue disinta, aku dihukum kali metu soalnya. Rencana nih, cinta lagi aku pura-pura mulus, terus bilang dikasih kue, ngalangi aku, dibayar. Siap bos tenang ae. Tapi piro kira-kira? Coba kan beto, ini urusan nyawa. Iya udah dulu. Saya tak ada nyirami kembang ae. Sampeyan kok ya mbak Indo kayak kucing sama gile. Gila, ikut, harus cara muni-muni ikut. Kok, ini kok. Wong iki lagi nyirami kembang kok gembul aja nih alasanmu iku lho gak masuk akal jelas. Wes sampeyan ini ae tak jak ngepel. Aku tak ngewangi Cak Parno ae ngangge-ngangge pot. Gak usah alasan ae, gembul iku ancer males. Delok ae sajane arek yang kabur. Aku kudu omongane mah. Ayo cepet, Cak dulu kenangan. Kok terus menengok lu? Ada berapa mulai? Lho, Cak Gembul Parno sampeyan kok gak mlekine kene, katene ngendek-ngendek ngambil kembang ta. Enggak, katanya enggak tot. Lho, apik temen atimu, tapi ojo kabur ya, wis didelok makane ning Sinta, ojo macem-macem ya. Wis Gembul gak usah bingung, kowe wis gak iso kabur nang kan. Gue sak menyerah, sebetulnya saya nggak tahu.